awake dhewe secara pribadi ya yo njaluk pangapura karo rekan-rekan kerjane awake dhewe ya kuwi kanca-kanca anggota Sanggar Seni Astabrata. Oh iya, Dalang Akbar ora nutup mripat tanpa adanya kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, Dalang Akbar ora iso nganti tekan titik iki. Iya, Mula aplaus Astabrata untuk kekompakan kita semuanya. Tampanan keluwihan kang sarta kekurangan kuwi tampan. Karakter kuwi terimanen dengan lapang dada. Wah iya. Kaya nek wis pentas bladeg ngono kae, heeh, ngono kae aku cocok pamane nesu mak rempeng nesu terus misuh pamane. Heeh. Ngono kae ora nesu tenanan ngono kae nggur mak rempeng ning panggung jane yo ora enek apa-apa. Oh ngono. Heeh. Oh ngono. Heeh. Lah iya. Upamane penabuh salah iki kan kurang fokus to, heeh. Apa wis disetak apa. Ngono kuwi lak penabuh adrenaline malah ngene. Oh, ngono kuwi malih wedi salah dadi lan benere. Oh, ngono. Heeh. Filosofine getaki ngono kuwi. Lah iya. Tapi nek aku ki yo nyentaki nonton karakter per individune. Oh, ora kabeh. Oh, ngono. Heeh. Mergo setiap wong kuwi ora iso disamakan. Adil kuwi ora kudu padha, adil kuwi ora kudu padha. Dadi ora iso kabeh umpamane salah disetak ora iso. Tergantung setiap individune. Oh, ngono. Heeh. Kaya Sinta, si Petrisa kuwi ora iso dikasari. Lah iya. Nek kaya pesek kuwi kudu di wak. Lah iya. Lah iya.